GS Audio Receh Dimas Prosotik.
Aku malah kok lunga. Mrene. Tak go temeng malah lunga. Kekulotong ada ikan putih centang kaya mati. Kekulotong ada ikan putih lotong kaya mati. Putih centang ora tau adus. Aduh terus. Kakak. Mrene Kang. Aku kan sono kok Kang. Kene Kang. Aku kan sono Kang. Duduk centong Jajan mana Pak? Jalan Pak. Emek godhong wadai kandi. Emek godhong wadai putih centang kaya mati. tukul lontong ojo lu mrene wah itu mana pun mrene ngarep kene lah mrene aman ya kene aman kene ya kene aman ya aman kene aman ono hanung karane tukul lontong wedhe kerja tukul lontong wedhe kerja putih centong Kaya wedhus. Tak tahu wedhus. tukul lontong wedhe kerja tukul lontong wedhe terus pukul ono cewek terus ya aku aman yuk intermezzonya lanjut nih wes ya Iki ana centong ora iki ya, Pak. ora tenan iki centong Ora koyo ngene iki. nanya Dik Pak ngomongnya dong si Dene rupanya kok selain piteknya doangnya berkabut hah Ora. Silet pitik puo sing penting lancar. Jajal sampe lancar ora jajal mlaku iki ditake gawangane ditake. iki lancar Lancar ora saiki gawangane ditake sik. Jajal iya. lancar sampean karo Budi Lah iya larang aku. jelas Budi paling bakal bayalane 20.000 Budi centong wis. Lah, tapi aku nggak dengar. Nah tapi aku nggak dengar Apa? Pari Budi centong lah ngomongane selama minggu nek oleh semelan sing untung ya ya kan si jan wae lunga kiri well piye lho senare poel iki deloke biasu wah malah ngonek iki well delok mosok wong kaya ngene dianggep bagus kok poel ngawur simpul kan iki sikil ngene tok iya
Ini 10.000. 10.000. Ini bang pisan. Ya anek. Ayo ditung. Nek pindho Pisan. siji, Terus. loro, Terus. papat, Terus. lima. Lah kowe seketahuan. Modar kowe. Untung ora ono paku, nek ono tojo paku. Hah. Ono pari nih godangan. Terus Memang kue sunari. terus Gaweane nek ning omah ngadengan. olah kemakine ra iso Oh, sikilmu kuwi blebut. Ngeleng sikilmu kuwi ciri wisan. Loro sikilku. Wis ciri wisan. Loro. Oh, aku ra muni lho, sing muni ketum. Wes. Ayo dah. Sikilmu sing arep ngomong piye? Sing ada bergonya. Apa beko-beko? Jajal ngomong Ayo. metura. Dasmu karo dasmu dhuwure ada separuh itu loh ke. Lah iya. Jajal metu. Ojo. Metu. Iki ana Pak Lurah ora kae ditonton Pak Lurah. Engko sik jare ngadengan. Nek ngadengan ki yo Aku berarti ngomong metu. dawangan ora dengan dawangan. Lah. Mau ngomong apa? Dawangan. Iki bojoku nonton aja Ora ngaruh. Bani. Dawangan kok ngadengan. Apa jajal? Krungu meneh ora jajal? Dawangan jajal. Dawangan. Jadi dawangan. Sikile wae ciri kok ngekek gaya. Mau wae. Kerjori. Kerja. Alah, dalang bentuke poel kok ngene wis digowe. Wah, sing ngeceki goblok kok acile kok. Lah poel suarane ra ono. Ora apa-apa. Mas poel kriput, jaluk bayarane 20.000. But. Mbok yo kowe mesake karo wong tuwa. Ora ono mesake mbek wong tuwa. Nek bentuke kaya bentukmu kuwi ya. Salah. Nek wong tuwa-tuwa sing nonton ya aku mesake. Budi jandel celeng tenan. Wah, ngomongane karo aku sing musuh kok. Pak Lurah sanes kula Pak, sanes Pak. Pak, ampun bayaran aku aja dipotong. Ora apa-apa aku dadi anak bae kentus biyen ngomong sembarang ini ora apa-apa. Kento sapa? Kento sapa? Almarhum. Hah? Aku bisa dipayu di ngomong almarhum sembarang. rasa domongke didungake. Kuwi dite gak akeh kuwi bapalan bako. Ya ya. Amin. Tong cendong Pewel. wis ora usah kesuwen. Ayo. Teruske Dadi lagumu. Ayo. sampeyan gawange aku sing dalange. Yo. Ora iso. Iso. Ora Entek. iso. Aku wis tumo. Hah? Wegahku. Wah, sih saya nyakoni powele sih. Ada ini. Ayo. Ayo. Ningan ora kedane iki kok.
jati ini. Iya. Kemati ini railak cekok.